Aku wis pantes urung, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibarate kucing diduki pindang cap lho. Tangane, tangane. Masalah. Ngene ta? Ah. Macange Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalih jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriko. Genep setahun taun iki. Nggih. Panggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas Wis pokoke lek kula kalih jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe? Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rejeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki yo cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Ha nggih. Lah lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu. Ning jenengan kuncara teng daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani ngoten niku. Mboten. Lah kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek enom lho Mas. Nggih, jenengan tasik enom. Nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bro. Mas ndang ngomong, ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo, sing mirsani lho ketok elek. Sapa to ke dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane? Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, engko lek sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Piye? Tir. Nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit ya gawe mudah. Lah Coba. ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecilik Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Jenengan awet SD napa TK tesikan? Umur 3 tahun pun seneng wayang nek. 3 tahun pun remen kali wayang. Nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Biasane kan wonten turun temurun saking Tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Nggih. Tir. Faktor dados Tir. Faktor dados sewengi tir ae gitu. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. Ngene, kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah kuwi lho. Lah kuwi lho piye to omonganmu kok iso. Sing sopan santun kene iki piyayi agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuloh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nggih. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane niku mboten pas to Mas. Pun mumet kula. Pun mumet nggih. Jenengan sami kalih kula. Kula Ngaden iki asline mumet, numpak kula empet. Nggih. Wong takok ki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun, apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Nggih. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Nah, coba, ayo. Sapa ora? Heeh. Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mintul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede niku. Benten mboten, Bang. Niki mboten Ah ngono mintul. kok jarene ndeloki TikToke. Hah. Berarti ya dereng ndelok TikTok. Oh, maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Lah, Oh niku. dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Min ta. Kok mintul nuli ra enek. Iso. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Ingkang putra inggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. Nek ngerti mbok kowe omong. Omong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan. Raihan Saputra. Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe Nggih. dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Rehan niku masyaallah luar biasa Mas. Lire pripun? Jenenge wis apik lho Mas, enten Nggih. Muhammate apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Lah terus pripun? Mas teh jenenge niku sae nek Oh. diwedekne kados kula kan enten sejarahe to Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Nggih. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, Nggih. ibu kula. Nggih. Terus lair procot dados kula. Nggih. Dijenengo Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Nggih. Niki komet niki nggih enten artine, enten Napa niku? sejarahe biyen. Nggih. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Nggih. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet, Niku mbako, sejarahe. lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke Nggih. bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Komet. Lho ngono, dadi wong Berarti- aja sampe lali sejarah. Pancene wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok. Dodok dongane. Komet. Heeh. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putih nek jenakno Cina. Perkara bapake Bakul manci, ibuke bakul celana. duwe anak. Dadi Cina. Iya. Iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya enek bapake iki bakul apel. Ya. Ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikir aku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Lah, Mas nggih. iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Hi iki mesti ape jorok kowe Ora iki. duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe Kok teguh? Kok mboten pas nggih, Mas nggih? Kok teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, Terus? duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pakke. bapake bakul apel, ibuke bakul Oli, duwe anak Teguh. Kok gak pas purwokancine Lah to kok nek pengen ngerti Waduh. jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe piye? melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karepe piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to, to. Oh, ora melok duwe jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungakne marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih, Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged inggih donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, Jahe. jahe, kencur, temulawak, nggih. sere. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kados to. Kados to nyuwun sewu kencur. Kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Wilujeng dalu Bapak. Sing ndi? Urung ngerti. Piyantune kok wis teko kencur teko. Kaya sik ta. Aja ngisin-ngisine Pak Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piyantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat niku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu pun gantos. Pun gantos. Nggih, nggih. Lah berarti kowe ngerti? Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho menika. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metuki aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Mpun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sareng. Luar biasa Pak. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok sok. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan niku? Punapa iki basa luwih sopan meneh. Oh, ngoten. Punapa iki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Ha. Dadine nek sing cilik dadi apa? Segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali? Segiri. Lah iki penapa? Dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepasok karo Mas Yusuf kok Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir. Nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok kunir iki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir, kenir. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empon-empon ta, Ta? Empon-empon niku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu dana rasa dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba. Coba, ayo coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau teluthok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Wah. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to jane. Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak, Mas. Temulawak. Punapi ingkang dados werdosipun. Punapa? Nah, temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayom hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek mau rak kunir mau rak singkatan. Nggih. Kun, tekun, kun, iri ora tekun lan ora bakal iri ngono lho wedine. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontone full. Luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh, Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ora ro, malah kowe takon aku lho. Gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Dusune. Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran, Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mriku sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah, remen sanget saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantuk napa dereng, Bu? Wong ngantuk aku mau takokno lho. Mengko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngeloni sampean Kok teko ndi-ndi? Malah teko ndi-ndi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya Hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. Hansip mau ya apik lho Mas. Beda. Ayo Mas mundur-mundur. Eh sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas omonganmu? turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rejeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, didongakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing mboten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas sih, tumbas sih. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas sih apa gak nganggo duit? Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas Lah maksudnya? jere ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketoke. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi goleki awakmu, Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing tinggi. Ora nek sing tinggi Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. Ya iya lho urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra duwe isin ki pegawe banke. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah-tagih bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok jek nagih. Isin ta? Ora duwe isin kuwi. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Lambemu kowe Koclok kok bangga. Ana lho tentang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo ndi? jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane pundi Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul ngono kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas. Kula. Nggih kok. Kok tak eling? Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. Nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Menrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah ya? umume ya ngono. Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini sini. Tampak ini artis yang berikut ini coba. Begitu partisipasi sedaya. Ingkang sampe ingkang ayo semua ingkang Ngerti ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo. Tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepate Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Lambemu. Iya. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku ya pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartose jenengan? Alhamdulillah sehat seger waras. Ketok ayu lho sampean. Oh terima kasih. Mboten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jogja saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Ya lali. Ya. Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Lho. Betake kirik saking Ujang. Ajeng ke Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, dalem. Aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan iki ya wong kabeh to. Lho, ya wong to kok. Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan Yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten niki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Mbun tepang kalih dalange napa dereng? Belum. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh iya. Wah. Kenapa? Kak, salaman dulu, salaman. Iya. Salaman, Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Mintul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gergene ngene, sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Eh? Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh. Pak ngene. Huk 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 huk. Ngeten lho, sampean. Oh iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mono karo ngene. Dung deng deng dung deng. Sampun jekar saking sasara pawiwahan serat mojo. Lah nek dosamu kone iki piye? Nah, saya saged lampahipun temanten Sarimbi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor. Weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe biasane. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik, Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? Saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih temanten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo. Seneng, Dek. Tak cepote kerisku ndak. Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahabi. Sik, Bab. Manten kok monggo dipun rahabi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? Iki termasuk tipeku lho. Lho, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gedhi lho, Mas. Ngandel ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, iso tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Awake dhewe padha ado omahe. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku ak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Nyapa? Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mindul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibarate kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalahe. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Oh, Mas. Weh, Lah aku diwik-wik lho. Heh? Diwik-wik. Oh, ora nyangka ora ngira. Pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul, Mas. Sampean rangkul. Ya ora ning kene to. Ya ora ning kene. Ngene tak contone, Mas. Pripun? Coba. Wong lanang tas ngono lho. Wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene, Dik, berdiri, Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo. Aku cedhak kene malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kuru nyapa lho. Karena yang kuru tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembange apa iki? Nembang. Mbok aja kesusu, ben kono keselsik. Oh iya. Mas kuncine, Mas. Enak ora iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya, Mas Dodo. Gini, mau dia lah. Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Lah nyapa, Mas? Kalah weton. Lah nyapa? Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepethuk? Yen akhire ati iki sing diremuk. Melek. Kabeh kuwi ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka telo asik moto ngantuk iku tambane apa? Ala gathuk asale saka telo letih moto ngantuk iku tambane apa? Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa to, Dok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih, Mas? Kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iya. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya, Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih, Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya, Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah. Yang mekrok-mekroknya. Aku bagaikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambyuk piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne beyuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah toh, Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodokku. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus mobil kamu? Ambulan. Kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah? Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi sopir. Ha iya kowe tak wedoni nabrak wit bongko kowe. Padha ae. Balik aku terus to Mas. Jan iki apa lho kok sok? Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Ayang-ayang, Dik. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodok. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang ayang-ayang. Ya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjung waras. Ayo dong. Goyang Dik Mintul. Ya dong Mas. Ayo yo. Ayo. Yo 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 yo. Aku. Hoi. Hoi, Mas. Pun. Sampun to, Pak. Alah, pun kerenggosan ini ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan genrene nyuwun sewu dangdut, pop ngoten niku sae. Ya enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur. Ya, gimana? Cibubur Jakarta? Iya. Ngapain di sana? Kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan? Angelo? Ya, ini ada. Tak totno kok terus blenggar iki nyapa lho wong iki. Wah, wonten pamundhutan. Mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis, monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat karo mangsamu masih kuwi coklat. Lah manis kaya madu mangsa. Wonten niki pamundhutan apa, Mas? Enten anu, Mas. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Kedahe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Sidedang padha rata. Sidedang padha rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur pepeling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh nggih. Minangkate pamundhutan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pamundhutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo kanca-kanca kaya ngapa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. Salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah. Luhur lan asar. Salat sayang dingatoke tindak mungkar. Badhe lan misak dakote. Prayoga nititake. Nyawang opo kok ora fokus. Aja sembrono iku perintah agama. Ngelingono ing donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asah sing kuwasa. Yen kepengin besok ora. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeling. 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 Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten.